pakakne apa di kejatah dening pepadi. Wis ping pira to awake dhewe kejatah pepadi. Yen ora kleru wis ping 7 iki. Wah, wis ping 7. Wiwit kapisan ya kuwi 2011 nalika semono malem Natal aku sik eling selawe Desember ana ing Paseban alun-alun kuwi 2011 elingku lakone ya kuwi Banjaran Dewi Drupadi. Banjaran Dewi Drupadi. Iya, Nduk. Wis banjur 2014 ya kuwi Ranjapan Abimanyu gugur karo ya kuwi Suluwan Gatotkaca gugur. Oh. 2016 elingku karo pelantikan pepadi ana ing gedung kesenian lakone ya kuwi Gojali Suta. Gojali Suta. 2018 lakone Karno Tanding. 2022 jaman semono ana ing desa ngendi kono kae Bedhi Kulon lakone ya kuwi Rubuhan Duryudana gugur. 2023 lakone Rama Tambak ana ing gedung kesenian Udan Deres nalika samono. Lah bengi iki ngecakne ya kuwi Sumantri Ngenger nduk sing arang-arang ya kuwi dipentaske. Oh iya sak bisa-bisa ya Mak. Matur nuwun dumateng nggih menika Bapak Camat Jedes, Bapak Yusuf, lan sedaya kepala desa wonten ing Kecamatan Jedes nggih menika Kutu Wetan, Kradenan, Kutu Kulon, Wonoketra, Josari lan ora iso tak sebutne siji-siji. Siji-siji ya Nduk yang sing wis bisa ya kuwi nyengkuyung pentas pagelaran wayang kulit ana ing bengi iki. Alhamdulillah entuk ya kuwi bantuan ya Mak. Ya ora ketang dingge tuku-tuku rokok kanca-kanca karo konsumsi ya. Matur suwun ugi dumateng Bapak Pangarsa Pepadi Kabupaten Ponorogo inggih menika panjenenganipun inggih menika Bapak Haji Sindu Parwoto MSI. Bapak Sindu Parwoto ki wis ora asing. Pangarsa Pepadi wiwit taun 2004 gantosi inggih menika Pak Anom Hartono kalian para sesepuh Bapak Manto ingkang sampun rawuh wonten mriki kalian para bapak-bapak dalang pamirsa ingkang kula saged kula sebutaken setunggal mbaka setunggal. Wis elek-elek ya wayangane awake dhewe ngene iki ora tau mayang sak bisa-bisa ya Nduk. Ya Mak ora apa-apa. Jenenge wae arang-arang mayang. Iki karo dibantu kanca-kanca saka grup tak jenengke Surya Ngalam amarga Kutu Wetan kono ana Surya Ngalam padepokan nggone ya kuwi Ki Ageng Kutu. Karo kanca-kanca sing wis kondang wis muda-muda lulusan sarjana seni kabeh. Ana wing ya kuwi Institut Seni Negeri Indonesia Surakarta no. Ya Mak. Matur suwun ugi kalian dalu menika diberkahi. Nggih menika ingkang ngasta kendang saking Laladan Klaten ingkang sampun kagungan inggih menika garwa wonten ing Kebon Sari Medion. Sapa Mak? Ya kuwi kadangku sepuh Mas Naryo SSN. Wah, disombat-sambati. Yo disambat-sambati karo adine lanang. Dalu menika dipun sengkuyung kalian sekawan waranggana utawi widwati ingkang sisih kilen menika inggih menika Mbak Atisa. Nek Atisa Hawa, nek apa sas? Atisa Hawa Nikmatus Solikah. Kuwi ya mahasiswa pedalangan, Nduk, ingkang mijil saka desa ngendi ta? Belang, Kecamatan Bungkal. Oh iya. Iku ngono ya siswane awake dhewe, murid awake dhewe ana ing ya kuwi Pawiyatan Luhur SMP Negeri Setunggal Ponorogo. Ya jaman semono tak goncengi, tak dukke ana ing pasar sapi. Pasar kewan, pasar Paing Jedes. Ya ora didukke ana ing perapatan Jedes. Bendina mulih bareng aku teko jam maghrib. Iya saiki wis dadi dalang putri. Itu pedalangan toh? Pedalangan.
Pedalangan ana ing Institut Seni Indonesia Surakarta semester kalih ya semester engko suluk. Lerek ingkang wetanipun nggih menika kanca kula sak kantor wonten ing SMP Negeri Setunggal Ponorogo. Nggih menika Ibu Nengki Tiasmara. Ibu Nengki sing kagungan ringgit karo gamelan. Gamelane apik, wayange becik. Ngono nang kantor tak nyang ya ora oleh jan pelit eram. Guru apa mak? Karo awake dhewe ya kuwi bidangi ya kuwi mata pelajaran basa Jawa. Basa Jawa. Iki sik lega nduk urung polo-kropo. Ning ketoke bar besar iki ketoke ya lamaran. Oh. Oleh ngendi lho, Mak? Mbah aku sik dirahasiakne. Ingkang wetane malih nggih menika Bu Tias Rahayu ingkang mijil saking Desa Sukorejo. Oh, Bu Tias Rahayu. Ingkang sisih wetan piyambak Ibu Utari Sarjana Seni. Ingkang mijil saking Desa Krebet Jambon. Oh, iya. Ya wis, matur suwun, Mbak-mbak kalian ibu-ibu waranggana sampun kersa inggih menika mbiyantu wonten ing pakliran kula wonten ing dalu menika. Nduk, karo ben aja ngomong dhewe iki ayo ben suasane rada anget. Aku kepengin nggih menika kepireng swantenipun Mbak Atisa. Monggo Mbak Atisa nyepeng mic. Mambengi bar kopak bar tanggapan ana ing praji. Tak telepon sa melu aku. Ana ing mic zone. Nggih Pak, siap, langsung budal. Assalamualaikum Mbak Atisa. Nggih, waalaikumsalam, Pak. Kados pundi kabaripun? Alhamdulillah sae. Mundak seger awake. Nggih, niki ayem kok. Terus pundi? Kuliahipun lak nggih lancar to kuliahipun? Alhamdulillah lancar. Oke, nang kono kuliah sing tenanan, aja lali pangibadahe. Nggih. Iya, Nduk, pangibadah kuwi penting banget. Wayahe salat ya salat, wayahe berkesenian ya berkesenian. Nang kono dosene sapa wae, Nduk? Kathah to, Pak. Oh, kathah. Nang leti dosen sak kampus kathah pol. Iya. Kula nyuwun swantening panjenengan badhe nembang napa? Ampun nyuwun. Napa? Dadak operasi ngene nyuwun. Napa berkahi napa pripun? Nggih ampun berkah. Sampun gadah pacangan napa dereng? Dereng. Oh, alhamdulillah. Pokoke fokus karo kuliah. Nggih. Engko nek wis ketemu judine engko ya Gusti Allah ya maringake. Nggih. Napa badhe nembang napa Napa, Pak? jineman napa? Jineman napa? Monggo pun. Kandhek mawon. Dalem. Oh, jineman kandhek pelok. Pelok Mas Prabowo. Pelok 6 apa pelok 5? Pelok 7. Pote ngati. Jineman kandhek. Ora metu iki, Mang. Ya tak ganti iki nanti sandung iki mah lho, manut request Mas Ilham. Iya. Monggo, Mbak Atisa.
Matur suwun Mbak Atisa sampun pareng menika nyekar jineman kanteg. Alhamdulillah Mbak Atisa kuwi ya sasi kapan sa? Sasi kepungkur ya. Sasi kapan? Sing kejatah kae. Bulan sasi apa? November. Oke, September 2000 selangkung Mbak Atisa nggih kejatah. Dalang wonten ing pingson menika. Kanthi lampahan apa kae lampahane? Bima bungkus apa kae? Sesulih saking Kecamatan Bungkal. Heeh, matur nuwun. Alhamdulillah dalu menika Bapak Camat Yusuf ugi kepareng rawuh berkah. Nggih, dipinarake ya, Mak. Heeh, dipinarake. Monggo, Pak Camat, Pak Yusuf kula aturi minggah wonten pepanggungan. Kaperlu nggih menika paring dawuh. Monggo dipun spoti. Dipun aturi minggah wonten pepanggungan. Spoti, Mas. Serpek. Monggo Bapak Camat Jetis. Pak Camat ora kepareng kersa ora kersa. Ya wis mboten dados menapa Pak Camat ingkang wigati sampun nggih menika jejebahan kula nggih menika mayang wonten ing Migzon minangka sesulih Kecamatan Jetis. Pak Yusuf ki piyantun sibuk jenenge Pak Camat. Walah. Monggo gantos Bu Nengki. Entang Bu Nengki. Nggih, pripun? Assalamualaikum Bu Nengki. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, matur suwun nggih. Nggih. Dadi nek bengi iki aja Kaget diketokne aku. nek tukaran ana ing kok ning kantor ayel-ayelan. Ora tau tukaran aku. Oh, tukaran. Baik hati. Ayel-ayelan. Nggih, pripun iki? Badhe Napa? nembangaken tembang napa? Malik Slendro napa pelok? Pelok nggih. Pelok mawon. Nggih, pelok. Langgam napa? Dalem Langgam? sing radi seger nggih. Lah nggih. Seger nggih es no ya. Ya, marai Nah, pelok. nggih. Alhamdulillah pepundenku saka Semarang, dosen UNES Semarang ugi rawuh. Sapa lho, Nduk? Ya iki panjenengane Bapak Gianto, sarjana seni. Utawa Mas Gitung. Wah. Engko wae munggah mriki terus bawa podang kuning Mas Gitung. Nggih, pinarak kanthi sekeca Mas Gitung. Monggo Bu Nengki. Ngagem bawa napa mboten? Ngagem. Okay. Bawa. Mas bawa? Sedik. Mas bawa. Nggih. Mas bawa.
Suara kok apik kok ngene ya, Mam. Iki bejane sing duwe besok, heeh. Bejane sing duwe. Sing duwe mantu. Monggo dipun lajengaken, Bu. Nganten sumanding sisihmu nasa rina yen was rina enggal ratri kang katelu mong sliramu tanolia tak tresnani lair batin. Napa langgamipun? Angenteni. Aku ngenten gitu. Nggih, siap mantep. ngenteni. Monggo. Aku ngenteni tekamu kaya ngentenimu dening wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu jago semua kapujian
Alhamdulillah Nduk sampun nggih menika swantenipun Bu Nengki Tiasmoro. Matur nuwun Bu Nengki. Pepadi Ponorogo kuwi ya Nduk, kuwi salah sawijining induk organisasi sing menurutku kuwi wis pancen luar biasa. Beda karo laladan utawa kabupaten liya ya kuwi isih berjalan utawa isih tumata anggone ya kuwi wayangan rutin ana ing ya dhisik Seban saiki Mixon kuwi heeh. Liyayan iki ora kaya Ponorogo ora, nadyan to ya danane terbatas ning isih tetep jalan. Kuwi wiwit taun pira Nduk? Wiwit taun pira, Mak? Wis wiwit taun 80-an. Alhamdulillah isih berjalan muga-muga eksis tambah jaya Pemadi Ponorogo kanggo ajang ekspresi para dalang-dalang utawa dalang-dalang muda. Amarga ya ngerti dhewe to, Pak, wayang kuwi saiki wis dadi ora mung dadi tontonan nanging ya uga dadi tuntunan. Malah wis diakui dening UNESCO ana hari wayang. Ya kuwi tanggal 6 November Hari Wayang Dunia. Patut bersyukur awake dhewe wong Jawa kudu sak ora-orane seneng karo budayane dhewe. Sapa mak sing kepareng rawuh maneh? Iki ana Bapak Sindu Parwoto wonten nggih menika pepunden kula saking Desa Duri, Bapak Sentuyetno Carita. Alhamdulillah berkahi. Pak Surata kula matur nuwun. Ngampil sonipun Pak Surata ki wonge lembah manah. Iki bengi iki di syuting utawa di streaming karo pepundenku saka Balong Mas Eka Hirnawa lewat Juve Multimedia ya Nduk. Wah ya matur nuwun berkah Mas Eka Hirnawa. Saklajengipun Bu Tias kuwi ya murid awake dhewe ana ing STKP. Mata kuliah tembang karo mata kuliah kerawitan. Monggo Bu Tias. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Bulimbu. Alhamdulillah. Nggih. Bu Tias kuwi ya sak menika nggih ngajar wonten ing SMK Negeri Setunggal Ponorogo. Guru kabeh, Nduk. Pokoke kancaku guru kabeh. Kanca ta? Ya kanca, kadang ya murid barang. Kuwi sing ngasta kendang kuwi sok marai cah SMA, cah cilik-cilik. Wah, buka sanggar. Mas Naryo kuwi. Sing bonang penerus kuwi ya guru ya. Sing bonang kuwi ya guru ya. Pelatih. Komposer juara 1, wah ngeri ya. Wah, pokoke murid kuwi jan jos-jos. Taruna ngungkuli bapa. Mbak Tias badhe nyuwanten napa, Mbak? Dangdut napa langgam napa? Dangdut. Napa? Dangdut iki dangdut Napa langgam napa? Nggih, langgam mawon. Napa? Mosok yampene metu pilok barang. Napa nggih niki mboten wonten ingkang ngersakaken lelagon to? Mboten kok. Mayare. Apa waleh kok isine sindene mek iki. Nggih. Niki wae iki wis enek sing semono. Penabuh yo iki ya Ponorogo ya. Nah nggih, sindene iki nah. Iki nek. Ya muga-muga enggal metu ya kuwi sinden-sinden saka Ponorogo sing hebat-hebat. Akeh wong pinter Ponorogo sinden-sinden. Nggih. Ya Mbak Utari pinter, Mbak Tias pinter. Iki mau jarku tak gawe 10 sindene. Danane ora nuntut iki tombok ora. Kok ya ora apa-apa. Tapi alhamdulillah. Alhamdulillah diparingi ajang kreativitas dening Pepadi Ponorogo. Sasi ngarep
ingkang asta ya kuwi pepudenku saka Bandekan, saka Bandara Lim Bapak Prayit. Kuwi malam suro, Mak. Oh iya malam suro. Ah iki mulai tanggal 6 iki ku pembukaan Grebeg Suro. Alhamdulillah. Ponorogo duwe gawe ya, Mak. Patut berbangga awake dhewe dadi wong Ponorogo kuwi akeh kesenian sing urip kayata wayang, krawitan, macapat. Tanggal 9 karo 10 kuwi ana lomba macapat sing diadani dening pepadi tingkat SD, SMP karo SMA utawa sederajat. Tanggal 6 teko tanggal 14 kuwi engko ya enek festival riok. Mulai ya kuwi riok mini lan riok nasional. Malah kancaku iki padha dadi komposer riok kabeh. Kayata sapa? Ya kuwi sing bonang barung, sing bonang penerus komposer kabeh. Sing nyekel gambang kuwi ya rupane nganti kaya ganungan. Awan bengi kok ora delok statuse kok reyokan gulung gemak. Aku ora iso. Yo monggo Bu Tias. Nggih, menika Mbah Pamuja nggih rawuh lho nggih. Nggih Sinten? ta, Mbah Pamuja, nggih ta. Bapak Mujo. Nggih napa mboten nika? Nggih mengke nek rawuh mengke nyanyi gajah. Lah nggih, Siap. biasane kan kelangenane gajah-gajah. Nggih. Lah nika mpun mengacungkan jempol. Nggih. Mbak Kemudian bilih kersa mriki menika. Bapak Mujo Nggih, kersa minggah. biasane ngoten kok. Monggo. Sugeng dalu Mbah Pamujo. Wilujeng dalu, Mas. Nggih, badhe nembang menapa? Dos pundi kabaripun, Mbah? Kok awet sehat mawon. Jenengane panggih kalih kula 20 tahun yang lalu nggih namung ngoten niku mawon lho. Alhamdulillah nggih, Mbah, diparingi yuswa kang panjang, sehat. Dari sononya, Mas. Lah nggih. Monggo badhe paring tetembangan apa, Mbah? Ing pengangkah ngoten bawa wuyung salanggame, Mas. Wah, jan. Jas. Jas Mbah Pamuja niki napa-napa Bawa wuyung. saged lho, Pak Dalang. Duet kali Mbak Tias nggih, Mbah? Dalem Duet kali Mbak Tias. pun piyambakan man kula malah grogi mangke. alah. Biasane pun umur yang samonten rek grogine karo cah ngeten niku. Nek karo aku gak gelem lho, Mas. Matur nuwun Mbah rawuhipun mirsani kula. Monggo. Biasane kula sing nindingi beduk, Mas. Lah saniki jenengan nindingi gender sak pinten. Nuwun sewu kula ngadeg iki, Mas. Nggih. Kajenge konsen. Kursane berarti jumeneng jenengane ku nek konsen. Rambulane Swantene khas rak-rak basah. Rak basah apa rak garing? Suminar dadari Kalau sah. Ganungane ngakak. Ganungane ngakak. Lintang lintang angapa ing tawang pating gumabyar cahyane wancilas triwos larut swara
angin sumripit mitit kaya gegarit mana wong kang nandang wuyung kataman lara asmara duh kusuma wilangan songolan kali Alhamdulillah mak bengi iki ya dipirsani kadangku saka arek-arek Medion. Mugi welas mring kula Arek Medion sapa lho, Nduk? Ya kuwi panjenenganipun Mas Kukuh. Alhamdulillah mirsani. Arek Medion apa arek Solo? Arek Medion. Nah arek Solo kan ya nggone sing gampang kuwi. Oh. Monggo Mas Kukuh dipun sekecaken anggenipun mirsani kula. Alang ujur kula. Kalian wonten malih inggih menika tamu saking Pepadi Tulungagung. Monggo kula aturi pinarak ingkang sekeca. Monggo Mbah dipun lajengaken. larane lara ora kaya wong kang nandang wuyung radoyan rajenak dolan ning omah bingung mong kudu weruh wateng ati Joko Soma ayu mapara ranyo sawangan iki awakku sing kuru apa muda leganono gonku nandang pronto witeng pardi dimen mardi gonku lara ati aduh ya Dadaku sumang ora krasa apa pancen citra mbok balung janur paring usada wong kang Yo, dangdut nih. nandang wuyung
doyan rajana dolan nang omah bingung mung kudu weruh moteng ati duku sumo ayu apa ratranyo sawangan iki awakku sing kuru klapa muda leganono konku nandang pronto witing pari dimen mari konku lara ati aduh ya mas dodohku semua ora krasa apa pancen citra mbok malung janur paring osada nggonku nandang wuyung. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Mbah. Kula sing matur nuwun. Kenek nggih tambah arep iki, Mas. Nggih, matur nuwun. Suwun, Mbak nggih. Mobilnya ngaten mawon, Mbak Cange. Mpun rawuh, mpun kondur yen ora rawuh. Mpun kondur yen lho, mengke gara-gara malu. Sampun kondur yen, Mbah Pramuja. Kami sosolen. Iki wonten tamu saka Madiun. Nggih, RRI Madiun nggih menika Mas Kukuh. Monggo Mas Kukuh. Tombo kangen kula aturi pinarak wonten pepangkungan. Monggo. Monggo Mas Kukuh. Serapat ya. Ya. Kok lenggahipun kok wonten wingking badhe nggirong. Kedahe kangge celak Ibu Waranggono. Nggih. Nggih sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Mas Dalang. Kula teng mriki mawon. Oh alah nggih. Niki wau saking dalem napa saking pundi? Nggih, tebih-tebih saking Surabaya langsung mriki. Oh mboten saking Madiun. Nggih, ngaten. Oh nggih. Mugi-mugi Purwa Madya Wasana pagelaran lancar. Amin. Alhamdulillah menika kasengkuyung kanca-kanca nggih. Wah, gayeng tenan. Nggih, nggih. Nggih, kapan siaran RRI? Nggih, monggo Bapak Diponrego mengke siap. Dalangipun mboten kedah kula napa sing ngendang napa sing aja sing ngendang ngendang Madiun kok niku. RRI Madiun terbuka. Nggih, siap. Siap. Rumiyin nate Monggo. lho anu tahun 90-an bapak kula teng RRI Madiun. Lah nggih mulane saiki kudu nunggak semi, Mas. Leres nggih. Monggo dipun gayengaken. Nggih, nggih. Nggih. RRI Madiun terbuka. Nggih, nggih alhamdulillah. Pokoknya kanca-kanca pepadi, kanca-kanca dalang, kerawitan, murid-murid,
dari SMP, SMA, monggo sak wilayah Pawitan Dirogo nggih, monggo terbuka untuk apa? Fasilitas siaran di RRI Madiun. Ngaten Mas. Nggih, nggih, Monggo. nggih. Terus pundi Mas Kukuh pandangan jenengan nggih menika ngenani pepadi Ponorogo? Pepadi Ponorogo paling hebat. Saestu kula mboten lem-lem nanti. Ya tepuk tangan, Kula tepuk nggih. tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Ya. Alhamdulillah ngantos sak menika kula taksih dados pengurus pepadi Jawa Timur, Mas. Alhamdulillah nggih. Terus menapa menawi sepak terjang kanca-kanca pepadi Ponorogo memang perlu dicontoh dan perlu diajengi jempol saestu. Amin. Boten kula lem-lem boten nanging kasunyatanipun ngaten. Nggih. Nah, ngaten menika monggo dipun tulat kangge kanca-kanca mbok milih daerah sanesipun kados pundi pangrengkehipun Pak Sindu sebagai ketua pepadi supados pagelaran kados ngaten menika terus dipun tingkataken ngaten. Nggih. Syukur mangke insyaallah bisa kerjasama dengan RRI Madiun untuk disiarkan Mas insyaallah mangke. Nggih siap niku niku harus kedah. Terus Oke. wonten kolaborasi antaripun pepadi Ponorogo kalian RRI Madiun wonten Mas Kukuh. Jos pokoke iki. Nggih. Monggo kalajengaken. Badhe paring Mboten, kula tak maringi Mas Naryo mawon. Oh alah nggih. Kayak ringkitan kula niku awon sagete ngeten iki. Sak elek-eleke dalang niku mesti enek apike, Mas. Ngaten, ora ana dalang elek niku mboten enten. Nggih, nggih. Matur suwun. Nggih. Motivasinipun Mas Kukuh. Saestu menika Nggih, saestu. nggih, nggih. Niki dalu menika nggih kerawan saking pepadi Tulungagung. Mbok menawi kepareng saged minggah wonten piyantunipun wonten. Wonten. Wah, Mas Gidong, monggo Mas. Monggo Mas, Gianto Sarjana Seni Magister Seni. Monggo Mas Gidong. Kok niki wonten karpet niki lho, mengke reget anune celananipun. Sugeng dalu Mas Gidong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Nggih. Mas Dalang Kula Wideng. nggih ningali status jenengane kados teng Belanda, Dik, kala wingi niku. Nggih, Pripun? kados keng Belanda niku. Nggih, pangestunipun Pinten dinten wonten Belanda? kirang langkung kalih minggu. Wah, kalih minggu. Batin kula kok aku ora dijak, aku yo pengin Belanda. Kula jane aja ngejak jenengan ing adomen lho. Napa niku pamane dijak kula nggih bingung anunipun ijinipun niku mengke 2 minggu ijinipun dos bundean ribet niku mengke nggih. Kalih dalang laris bareng dengan kula wedi ngejak rawani bayar nggih. Laris Ora kuat napa bayar. mayang ngarang-ngarang kok. Mas Gidung menika para pamirsa nggih menika dosen wonten ing Universitas Negeri Semarang. Nggih menika dosen mata kuliah napa Mas? Musik to Mas. Aku muni sendra tasik wedi kleru. Fakultas Bahasa dan Sastra ngoten nggih. Nggih. Seni, oh seni nggih nggih. Badhe paring ular-ular napa Mas napa joget napa Wah, napa Mas aku kentekan kata-kata ngene kuwi Mas. Niki kula wau piyambakan apa kalih Mbak Yu nih jenengan. kalih Mbak Yu. Oh, kok mboten minggah pisan Mbak Yu. Anu jane niat kula wau ki keng dia ajeng joget, soalnya kertas kula reyogan Lah, jebulane nggih. wayangan jenengan. Nggih. Mas, alang ujure ngeten Mas Gidong. Wah pun mujur sangat niki jenengan mujur yanti niki. Nggih. Ngaler nggih. Pun mujur ngaler terus jenengan. Monggo Mas, paring bawana Mas, mboten ketang pucung napa. Napa nggih? Apa Mas? Selindur napa pilok? Kula pengen midhangetaken swantonipun jenengan. Walah kula saged namung nyuwanteni, Lah nggih. saged nyuwara. Anu mawon kula nyuwun pangkur mawon sak saged-saged kula. Selindur napa pilok? Pelok mawon. Pilok Mas Bowo pilok. Nuwun saya menawi wonten kelentunipun wong kula niku jarang Nggih. nembang. Saestu niku mbok Oh nggih. awit kula lair ngantos kula saged
nabuh ngantos dinten menika nembe sumpah niki. Nembe menika kula wantun munggah panggung niku diceluk dalang wantun munggah panggung nembe dalu menika. Gitu Aja ya. mboten jenengan kula mboten anu Mas Idu. Terakhir kula ki Saestu niku. ingkang rayi ya. Nggih nyawer apa? Monggo Mas, mriki besok kula tak suwan wonten ing Brau. Kok Brau ngendi to? Siman. Pun sak anu ngendikane Ngendi ta? jenengan mawon. Pun Ngendi? bebas mawon. Sawuh kok Brau. Sawuh. Yo, BRI Ngetan. Monggo Mas Gianto. Nggih, nuwun sewu sak sagedipun kula. Mas Gianto menika sak RT kalian pun ingkang sing ngendang nggih menika tangga Pak kula Naryo. Naryo Nggih, niku Sak tangga RT, ya. kula wonten Klaten. Nah, terus niku panggih wonten ing tenda Mixzone niki, Pak. Mingkar mingkuring angkara Suarane elok ngerti ya takon kirong karo Dik Setiawan. wantun bayar pinten. Anu Mas, kadang senimane mboten perlu bayar tapi nggih anu, totalitas. Kalian iki mau wis tak pasrahke karo Tata, kanca-kanca ati engko ya wis tak pasrahke pokoke. Nek kira-kira ora anu ya pokoke Tata pokoke. Karo Dik Kukuh. Monggo Mas, direpun lajengaken. Akarana karananing marati siwi sinawung resmining kidung sinupa sinukarta akarana karananing maradi siwi kang tumrap neng tanah Jawa agama ageming aji. Iki mau pangkur cengkok napa Mas? Pangkur Semarangan menika Mas Widu. Semarangan. Nggih. Tapi saya harus Banarto nggih. Boten menika cengkrok Pangkur Semarang. Cengkrok, Semarangan cengkrok. memang ingkang damel cengkok senior wonten Semarangan. Oh alah nggih. Pangapunten menawi wonten klentunipun. Oh mboten wonten klientu saya. Dipun bajutaken napa tembang napa? Monggo nderek kemawon. Jenengan ingkang nembang napa? Boten, Para- boten kula boten saged nembang. Apa srepek 6 napa-napa bacot kene niku. Srepek Mataram niku. Saged kula nggih mandhap ngoten Mas. Nggih, matur suwun Mas Kidung nggih. Pun Nggih. kundur yen lho, sesuk kundur. Nyuwun kendang Semarang mawon Mas. Kula Dalem? ati kangen kendang Semarang nggih. Kendang Semarang nggih. Oh, Kendang Semarang, monggo. Kendang Gambyak kagrake Semarangan nggih, monggo. Yo Gus, buka. Tung tung den tak tak dentung dentung. Aku ya apal tapi nek bengi malah yo lali to ya, bukan. Momonem. Bawa kendang, Mas. Cilu ciro cilu ciro ciro lumonem lumo. Monggo kuru. Cilu ciro
Hop. Kasare sing ngendang cakra irama hiyang. Tung tung tak, tung tung tak, dak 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 dak. Hop. Gantane kang sekar gadong lawan kembang-kembang menur anges muar rom winor lan oyot oyotan kadi kusuma mangambar-ambar mawara kuku sing tupaku melon alun kadimega lir mimba Bathara tan samar pamoring suksma sinuksma ya winah ya henga sepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana talen saking liyep layaping luyut pindha pecating supena sumu suping rasa jati Cipra bala kang tumingal atamba medali lerep ladet wileteng godhok